Menem Dik War. Weh, enem Dik War. Nakku Mas wong tua kono kok. Heeh. Monggo Dik Dol. Lancang ora yo. Wong tua aku kok Dik Dol. Ayo. Madhep rono. Aku nek tak ulatke terus aku terus kaya ilang dhewe ilang. Ora, aku tak sawang ae. Kan kita kan seumuran, tapi kok tuwa kowe. Men. Ya. Anakku sing ceritane aku bapakne, kowe anakku ngono. Aku. Iya, bapakmu aku anak kowe. Aku mau dilahirkan dari dirimu, dari keturunanmu aku mau. Gede lho, Dek. Tenang. Ireng gede ya ta. Apa kuwi? Pawakane. Pawakane aku kan wong ya ireng gede to. Ah iya. Ayu dhewe. Iku dangane Pak Wiyanto kanggo anake. Besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sabenere langgana proso mangkake mangga Pisok gawe. Wah, kayak apa, War? Gawe apa, War? Gawe apa, War? Aku nek gak kasih War ku sose malah kudu. Lah ngopo? Lucu saiki. Susu digawe sing kepenak sing santai ya to. Ayo aku ki madhep muri ki tak kira bareng kok sing enggak yo. Mas aku kok ora sompak. Ora sompak. Oh ya lah. Padahal delok saka sajane ya komplit ya. Wis. Wis tenang wae to. Mangga. Yo yo. Awas. Monggo bareng. Ya.
dengan gareng. Kok rumah sakit juga deh kok terus mandek apa? Lah ya kok terus semangat. Lah kok. Untungnya sing ngendang ayo iso ngetot kayak. Lah iya. Kawan katok ya. Katok kolor. Campur sarian gede yo ngene iki lho. Tapi pripun gede? Wah, Saking gedene. ngetutne karo kendange nganti menggeh-menggeh. Iki jenenge campur sari gede. Oh. Gede panggonane wonge sithik. Tak kembring. Lho apa-apa digawe instan kok. Nah, nggih. Wong santene saniki nggih to, Bu. Nggih. Mundhut wonten peken wis enek lho. Enten. Anu santen Tadi, instan. nggih. Sego goreng instan. Nah. Sego goreng instan. Mulakno kaya ngene iki nanggap ngene iki jane ngono lho. Gamalane slendro pelok. Mung dinyangi wong semene iki yang klenengan. Kuwi ora Sedeng. apa 17 wong e punjul. Wah. Nyanyi semene tok wah suarane kon jaba kono kaya komplit. Wah, nggih to. Nggih. Garapan baratan itu janjos. Iki duwe gawe apa iki? Mereka tasakuran, selapanan. Lapanan. Heeh. Sapa sing duwe gawe? Diwaca sik. Kuwi mendhek ruketu. Mendhek tuh. Bapak Wiyanto. Ya. Yang kondange Mas Gibson. Oh, Mas Gibson. Wah. Usahane dhek Gibson. Oh, ngeten. Dadi jenenge sing asli malah ra kondang. Wah. Kondange Mas Gibson. Oh, Mas Gibson. Usaha upamane kowe dodol pakmu, dodol wedhus. Heeh. Jenenge sapa pakmu? Terus. Pakmu jenenge sapa? Ngono ki mau gawe panggaweane. Heeh, penggaweane upamane pakmu dodol iwak kirik jenenge Tarno. Nah. Tarno kirik. Wah, melu Iya, seneng iki. Iya. Aku iki ditanggap neng Klaten nyuwun pangapunten yen kula liwat dalan iki ngupit mriku teko Mbeteng niku atus bendina. Tapi kula sowan wonten mriki niku nembe niki. Aku tuh penghargaan lho. Apa kowe? Pripun? Dagelan saiki. Iya. Mas Gibson iki kon mapak aku. Weh. Dadi kongkonan wong kon mapak aku. Aku diawal lho. Wah. Dikawal. Montor 9. Waduh. Piye? Elok tenan. Lho ngene Oh penghargaan. iya. Oh. Truk wedi kok le. Oh, lah rumah saku nek ngawal sampean. Tak kira ngawal. Wong nyambut gawe. Balane kontrak wadi. Oh melu seneng iki ya. Nggih. Mas Gibson wis nampa momongan. Amin. Iki urung lair wis ngebel aku. Weh. Oh, wis nginden. Dadi kowe iki campur sari iki kudu matur nuwun karo aku. Weh, matur nuwun, Bos. Sebabe apa? Pripun? Lagi iki aku dadi wong seni iki kok wong nanggap manut karo sing ditanggap. Oh, ngaten. Jane tanggal 28. Oh, nggih. Aku ra iso soalnya aku ditimbali Pak SBY. Wah, aduh. SBY sapa? Presiden. Sinten? SBY iki kowe mudeng presidene. Susilo Bambang Yudhoyono. Ngertimu. Lah sinten? Lho aku tuh kuwi. Lah sapa? SBY iki Sarbiaka tambal ban. Oh, alah rumah saku nang Jakarta kono. Nggih, nderek mengayu Lah, bahagia. lah. Mas Gibson Nggih. anggenipun kagungan kersa mugi putranipun mangke dados putri ingkang soleh. Amin. Migunani tumraping bangsa, agama lan negara. Amin. Nampi momongan putri bangga. Ampun kecewa, masalah niku anugerah Tuhan. Nggih, amanah. Ditampa sosoke gadang duwe anak lanang. Kok lahirnya wedok gelo. Wah. Kasih sayangnya kurang ampun. Ampun. Pokoknya anak lanang wedok kasih sayangi, disayangi kabeh, ditresnani kabeh. Sing adil. Contone Mbak Siti kuwi sadurunge lahir ki wis ngerti yen kok lahirnya wedok kuwi. Heeh, putrane kuwi. Soale ndendene tampah nek latar. Lumah. Wah. Mah. Ya nyeluk Mas Gibson iki lah. Heeh. Ora kaya kowe, Pak. Oh, lah napa? Lah, napa? Apa? Yah. Weh. Ya. Modern saiki ya. Yah, ketoke putrane awake dhewe iki wedok iya. Kok iso pas urung dicek lho. Dari Wah, di USG nek Di saiki. wong di USG wis ngerti yen putri. Weh. Soale ya kuwi glindingne tapan ning latar ki mlumah yen Nek mengkurep mengkurep lanang. Sesuk Lah lagi praktekke. di glindingne ki ora mlumah ora mengkurep temancep pager. Lah terus Lah. metu napa? Ya kaya ngene iki. Tadi kowe ketemang saning pager kowe ndemen. Tempamu temang saning pager. Keneng kowe ya. Keneng ora mok kowe mah. Lah napa niki lanang napa wedok? Ayo kowe ya diteliti dhewe.
Lah setengah dadi. Ya ditutukne sik langgan. Oh, Cik. Monggo Mbak Ike. Sepira, Dek? Semene. Bisa gawe. Pokoke ning kene ngati-ati kene iki kedunge dalang, kedunge seniwati, kedunge wong seni. Nggih. Kene iki kono ki dalang kondang Pak Tomo Pandoyo, Mas Jalu. Kowe Terus kono kuwi Saron. Saron ki Mas Kusni. Mas Soran. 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 seru. Masoran kok ya. Soran. Terus Manjung. Mas Kusni terus saadi-adine Saadi-adine, sakakane satrae. Kasim terus Mas Lair, Gangsal. Gangsal. Dadi nang kene aku kon bawa wegah. Lah pripun? Suaraku wis renek apa-apane karo duduh Klaten. Weh. Aku dadi yen kok kon bawa aku wakil kowe. Oh. Nyuwun pangapunten ya nyilih cangkemmu delo ya. Iya. Iya. Ya men Lanjut, Mas. kok cangkemen nyilih aku. Wah, kowe iki jane ora adil sik nduk omah. Piye? Lah kowe MC rokoke loro aku rung etuk. Iki njaluk lagu iki mau. Kancaku mburi ya ora oleh. Oh, njaluk lagu ya. Ya wis. Oh ya loro gawane kabeh kok tandangan dhewe ya Reng. Aku iki karo Mas Gibson iki kaya dulur dhewe. Oh, ngaten. Dadi kaya kakangku dhewe. Lah piye? Iki tenan aku yakin kok. Hmm. Aku ora njaluk bayaran iki. Padahal Karanganyar kono teko kene iki 2 jam. Weh. Jam. Bayar sopir pira, Nah. solar entek pira, Nah. upamane ngrental ya wis pira. Nggih. Ora tak hitung kuwi sedulur kok. Dadi wong seni iki pedomane aja materialistis. Ngaten, Tenan lho Reng. Bener. Ngaten. Diparingi alhamdulillah, Nah. Heeh. Ora Lah diparingi. diparingi yen diparingi ya alhamdulillah. Yen ora Ya, diparingi. terus? Ora diparingi ya ape genahke. Wah, padha wae nek kuwi. Genahne nanggap barata iki karo Oh, boke nggih. ganden karo gareng ki Nggih. wis marem apa urung Oh, digelar. ngaten. Lah, Oh, nggih. ngono ta ya. Gak lunas. Asline ya ora dukuwi gitu. Upamane ora bayar ya wong upamane aku sanggeman kuwi digathuke ya ora sah. Ijek tambah ya. Olah. Mangga. Nggih. Dibacotke Mbak Ika. Wah, kowe ta ya tukul kitiran ya. Lah dicantoli. Oke. Keluarga saking Karangdawa, saking Candran lan kiwa tengene ngaturaken wilujeng dalu teng dawuh. Nggih. Kok Etan. heeh kok Karangdawa. Karangdawa ngaten. Ya, macira cinem rocira. Ayo. Alah mumet. Oke to kaya wong pinter no ya jane ora cocok ora masalah. Wah, Piye? bintang tamu ora kajen nek lagi iki lho. Lah piye? Aja poyoke sik nyoteng iki. Macira rocira dipaido. Lah piye? Opo? Ya gur padha radonge kok. Mangga, Mbak. Mangga Mbak Ika. Mareme Yuk. Aku kan persamuan ngene ngerti caci cilik ngene iki seneng. Lah pripun? Balita iki seneng. Iki wis lho, bocah iki ngene iki gatekne. Wah. Ora tumbuh bakat seninya. Betul. Ngaten. Enek sing umpamane enek dagelan, enek penyanyi-nyanyi kok wirawiri buku karepe dhewe ngono kae wis ora gagas seni kae kurang duwe an. Lho iki lho ngematke ngene iki lho, ngene iki. Dadi ditonton Mas. Heeh. Bocah ki senengane dolanan apa? Wah. Sok akhir dewasane dadi profesine tuh gawean. Wah. Contone, Contone. bocah kok senengane dokter-dokteran. Wah, dokter suntik-suntikan. Lah, Suntik-suntikan. tandai wae sok dokter. Heeh, dokter. Terus senengane bedil-bedilan. Bedil-bedilan. Tembak-tembakan candai loro Mas. Apa kuwi? Yen rapor Polri yo Polri. TNI. TNI. Wah anakku TNI. Mas. Wah, Apa kuwi? cilikane dolanan linggis. Hah? Kok malah serem banget. Candai. Do nyandai maling kuwi. Kok jugel. Kena wetane nggon jugel kuwi. Ya ora mbang kok. Waduh. Ayo. Alah. Terus anake gandan iki ya lho. Apa kuwi? Pripun? Cilikane dolanan sempritane candai poltas. Alhamdulillah saiki wis dinas. Wah, ning ngarep Alfamart yen.
Krak parkir ya ta. Lah. Walah. Sangune sempritan. Adatena ngepapangmu ngayahi kuah citra yen wis mesti matur sembah nuwun Mbak Ike.